ning isa lho. Sing gawe urip kuwi adil, Petruk diparingi daya kekuatan, mungsuh Gatotkaca Antarjantasena, Petruk menang. Lho, apa ora gleleng. Mongko di-streaming lho. Wong sak Indonesia ngerti nek Petruk menang karo Baladewa. Gleling kowe, Truk. Oh iya, Gong. Nek ketoke ora mungkin. Oh, gedhekke ati ning terus ngembleke sak kayange. Aku ya mek ngomong kok. Piye? Aku isih rada deg-degan ning. Ngene wae. Wah, jan angel ngandani kowe iki. Ngene wae. Iki gandeng aku ki wonge nek omong kleru-kleru. Heeh. Engko nek sapa wae tekan ngarepamu dijak guneman apik-apik. Oh iya. Nek jak guneman apik-apik ngeyel tetep wangkal arep nyekel kowe. Kowe mengkari jawe laku terus. Wah, sikate. Sik. Ki omongane Bagong apa omongane Prewangan? Bagong. Tenan lho iki. Tenan yakin. Sumpah. Sumpah. Jawe laku. Kowe nanti? Aku ning mburimu. Aku mergane ra tau iso omong-omongan aku wong iki brangasan. Heeh. Tanpa omong-omongan pukul dulu urusan belakang biasanya ngono kuwi aku kira. Ning nek iki kowe sing ngomong-omongan, Heeh. nek ngayel jawe laku asik kate. Tenan, Gong. Tenan. Hah, seneng aku. Ndek kanca adi lanang iki seneng wis aku marem aku wani. Ah, gene ra urome njaluk pambiyantuku. Wis kene. Jawe laku. Ya, ora minggat lho. Ora. Aku nang kene nganti esuk-esuk golekan. Ya. Aku nang kene aja kuat. Ya. Ngono. Bres. Wah. Kaya omongan. No. Sampeyan aja nyekel kula. Aja nyekel Petruk. Ono wangsulan muni. Iya, Petruk. Sampeyan kenging dilekno mboten nek kono muni. Ora. Tanganmu mburi langsung gawe aku. Oh, bres. Oh iya. Iya, mantep aku. Mantep kudu mantep. Set bres. Ya. Bres ki nonyo apa udan? Wis semane. Bres ki ya bres no. Oh ya. Iki tenan lho kok tak percaya. Heeh wis to. Nek tekane tak jae rembugan apik-apik. Pokoke angel jar rembugan jawe laku. Tonyo kabeh, Truk. Ya, wah seneng aku. Seneng wae mengkari omong ra seneng ora. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya runanggono magawe gelari lawang Sinaga takoni rasah wedi. Ya. Ditetek-teteke atine. Heeh. Ora minggat lho. Ora, jawil bres. Ya. Bekti kula nggih, Den. Ya, Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanono ya, Truk. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Kok pasuryane kok abrit le nyawang Petruk kok kaya ora adat sabene. Sajake duka kalih kula. Kowe tak takoni jujur karo aku ya, Truk. Nggih, pripun? Kowe wani karo Mandura iya. Nun? Kowe wani karo Mandura. Oh, wau to? Iya. Nggih, lha pripun? Nek pancen kowe wani mapano, kowe tak rangket tanganmu, tak kerincung sikilmu tak lebongi pakunjaran. Gedene aku mentolo karo kowe. Kok. Sik wetengku lara itu. Waduh. Iya iki wis ra kena delekke, Gong. Gong, kok sikek tak keprok watu
ketemu kan. Mak penjelut loro banget, Tru. Aduh. Ja omongan sik. Rada suwe men rada suda, Tru. Jare arep bres. Bres piye? Wetenge kowe kok ngene rasane kok bres ya tetep kalah aku. Tak ngaso sik. Nuwun sewu kula wantun menika kok mboten wantun Mandura mboten, Ndara. Ning sing kula waneni niku pambegane, kula mengemuti karo pambegane Sunan Prabu Mandura. Dumeh dadi Narendra mbok aja ndek pambegan kaya ngono. Ning kowe luput kowe wani karo wong Mandura. Luput kula mapan teng pundi? Kowe wani karo pepunden. Kula wani merga ana jalarane. Jalarane apa? Jalarane kula mbelani bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan, bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe tanpa beda kaya teng kayangan. Lah syarate kudu para Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Ning teng riku pun rawuh Sinuhun Ndarawati lan Sunan Prabu Mandura. Sunan Prabu Mandura nderekke Sunan Prabu Ndarawati. Sunan Prabu Ndarawati kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada kinarya tumbal wadaling praja merga ke Taman Pegebluk. Kula ming matur kok aneh negara sing ditunggoni Sang Hyang Wisnu kok ke Taman Pegebluk, mongko negara sing dadi ratu niku menungsa utawa titah-titah lumrah ora ke Taman Pegebluk. Nek cara kula dicek dulu ngoten. Lah kok Sinuhun Mandura nesu. Petruk menungsa derajate Panakawan Gedhi Bab 17 wong arek nyolok mripat diapurmu ping kere kok wani ngarani marang Kyai Prabu Ndarawati. Nek kula sing dunekke kere niku kula ikhlas, wong kula ya kere tenan. Kula dunekke wong ora duwe ora masalah. Ning bareng tekan bapak. Petruk, bapakmu kono ora sambangun kayangan. Bapakmu wong sekeng, wong ora duwe, wong gedibal, wong kere. Bapakmu gablek apa? Niku sing marai kula lara. Bapak lho, Mas. Anane Petruk niku mergo bapak gojek karo simbok. Ngenteni bal-balan. Terus lahir Petruk. Bapak niku sing kula sembah. Siji, Petruk kudu nyembah karo sing gawe urip. Angka loro, Petruk nyembah karo wong tuane Petruk. Niku kewajibaning manungsa urip ing alam padang. Nek bapak kula DC durek kaya ngoten niku Petruk nesu niku lumrah. Petruk nesu niku wis memper. Lah jebul sampeyan nek tak kula unekke, Antasena, anake Werkudara, wong drogak-drogok ora iso basa, ora iso ndodok. Unah-unuh ngalor ngidul. Lara ora atine? Atiku lara. Padha aku, Mas. Aku yo lara atiku. Mula kula wani karo Sunan Prabu Baladura niku ping belani ati kula sebagai anak belani bapak. Wo. Dadi perkarane ngono to? Heeh. Anu iya. Anu nggih. Oh, lah yen ngono barang tak pitung-pitung bener kowe mbangane wong Mandura. Lah gene iso menggalih. Rada penake wetengku pisan. Mari, Gong. Mari. Ngentot aku. Ora krungu apa kowe? Ora. Karang tak ciutke kok. Kok ngono kok diciutke? Kadang kalau tak ciutke malah slender. Ngawur. Untung kowe durung tak cekel, Truk. Nek aku nyekel karo kowe aku dosa. Wah mesti kok ya wong jenengan ya nuwun sewu. Nek waton iso Truk anakmu kae dineng-nengi sik, Truk. Lho ya semen kowe ki wong ngurusi ora. Ngoten. Wah. Yen ngono malah kowe diancam uripmu karo kakang-kakangku, Truk. Lho, sinten mawon? Yen aku ngono tok elekke isih kena. Ning nek Kakang Garwa Kakang Antarja kae dilekke sok ora kena. Kumangka ya goleki kowe arep mateni kowe. Duh. Duh kok migren ta iki? Migren, gek beleken, gek flu, gek pilek. Gek kon bajul raimu apa piye? Ya ora nesu, Truk. Kan alasan kan sendiri-sendiri. Lambemu ora sak penake dhewe. Jengkel aku anggere ana bahaya kok mesti lara ana sing bab sing nyemelangi kok njur sirahe migren mripate gejala PC lan sampe terus. Ya ora ana Truk mripat kok gejala PC. Ya ana nek blawur-blawur terus ora weruh. Terus ana gejala bisu barang lek omong klerak-kleru terus ra iso omong terus ngono. Ndara Garwa Candra goleki kula to? Iya.
Waduh, mati aku. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk. Pripun? Nek kowe ngabekti karo pundenmu, kowe aja wani ya. Wah, Petruk ning menungso ya, Den. Nek kula diwarahi ya nyuwun sewu, kula kepeksa wani ya to, Gong. Ha jelas. Wadake dimeko kawula cilik kono ora wani, ya sorry. Nek Gatotkaca Antarja ora kena delekke ya piye meneh ya, Truk ya. Mbok ora omongan. Ora omongan. Kowe mesti lara to. Heeh. Tak gajul sepatu modar kowe. Alah kowe sepatuku kok. Sepatumu apa sedeng po? Heeh, ketok kowe sepatu 7.000, pakune entek 12.000 kowe. Balekke lho. Iya. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk. Pripun? Nek kowe dikapak-kapak kowe aja mbales. Waduh, nek kula lara tak tambani. Nek kula mati tak uripke. Kuwi lho. Nganggo napa? Banyu sumut kowe iki. Ki nek tak peres metu banyune, tak tambani nggo wong lara. Nggo nguripke wong tekane mati urung winanci iso kelakon. Weh, lah kene Gong ana sungut ampuh. Nganu wae. Piye? Bangane sampean wirawiri ditetel mawon. Ya, Truk? Penak malahin. Iki padake templekan ngono piye? Iki saka kono wis ana, Gong. Oh, tak kira nek templek anu ya variasi tak kira. Variasi dengkulmu mlocot kuwi ora. Variasi. Padake pelek wae. Zaman saiki kan akeh variasi ta. Ha iya. Ha terus wis ngono wae nek kowe diapak-apake, kowe tak tambani nek kowe mati tak uripke. Oh nggih, manut-manut kula ora entuk males ora. Manut lho Gong. Heeh, ning lara iki ora masalah. Duripke kok. Wis ngono ya Gong. Truk aku tak ambles bumi. Lho sik. Ki aneh meneh sampeyan. Sampeyan arep nambani aku arep nguripi aku kok ambles bumi iki ku ngundang piye? Iki kira iso ambles bumi. Bagong kok gedhuk lemah ping 3 aku jedul. Oh, ngoten. Iya. Tenan lho? Oke. Wis ngono ya. Ngopo? Ming jajal kok. Edan. Ya perlu dijajal ya, Truk. Nek di ngonoke ra metu. Ati was getun. Kemringet kok ora ngapa-ngapa. Lambene ra. Aku kulinae ngono kuwi. Kita ngonoke ra metu asem tenan ki aku. Nanti bingung aku ngantian. Lambemu ra. Lho Gatotkaca kok. Endi? Siap-siap. Heeh, kae lho ning dhuwur kae. Tunggu kene, Truk ya. Dyan Gatotkaca Ginon mapakara kosuta tekapira Kresna Parta Parta manehar saktinira Oh Bekti kula nggih Den Petruk iya Bekti kula Ndara Bagong iya Kok ngendikane sajak mboten lega penggalipun Petruk nun kowe tak takoni jujur nggih aja goro oh mboten Petruk niku wong tuwa kowe wani karo Mandura iya oh lang pripun to nek kowe wani ulungno tanganmu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak leboke baku jaran yen kowe bangga bakal tak rapungi budi tak sembadani yen kowe ora manut karo Gatotkaca, Gatotkaca isin duwe abdi Petruk sing wani ngorek-orek raine Punden Pandhawa. Gawe wirange Punden Pandhawa, Petruk. Wiwit dina iki aku ora sudi mbok mong, malah yen perlu kowe ora gelem manut karo Gatotkaca.
mapan tak pancat pundakmu tak untir gulumu tak gembol dasmu Petruk. Kagiat risang kapirang urin angkul kinempet kempet dosang reknaning bawana kula ngertos kok Den. Kula ngertos kaya ngapa winange Ndara Garutkaca nek duwe abdi kaya Petruk sing ora ngabekti karo pepunden sing mengisane ngorek-orek pasuryaning para pepunden gawe wirang. Kula niku sadar. Ning Petruk niku menungso, nek iso mbok dikandhani wong Petruk niku duwe akal budi, duwe pikiran. Tur Petruk ora mati rasane. Dadi nek Petruk dikandhani niku mestine upama dikandhani dicontoni saora-orane Petruk niku mesti iso manut, iso bangun miturut. Ora kok njur luput sithik kok panjenengan mentolo arep mateni karo Petruk niku njur dasare napa kula tak takon. Dasar panjenengan napa? Ming merga mbelani pepunden sampean Ndara Baladewa terus sampean mentolo ajeng mateni karo Petruk, tembung sampean sing lara teng ati. Ngapa Petruk? Menengok. Tembung sampean sing lara teng ati. Petruk ora manut karo aku. Tak pancat pundakmu, tak untir gurumu, tak gembol dasmu. Mbok gembol liyane. Gembol kok ndas. Lara teng ati, Den. Lara saestu. Lha niku ngetutke sampean wit kuncung nganti gelong, wit jabang nganti claprang. Jaman sampean dijedi teng Kawacandra di muka niku ora ana pepunden sing ngetutke bapak sampeyan ora ngetutke Petruk sing ngetutke. Ming beteke kula niku dasar kula mung tresna. Ming tresna karo sampeyan. Pepunden kula Ndara Werkudara duwe momongan mongko ya kaya ngono kanane bisa kaya ngapa tresnane Petruk karo Ndara Gatotkaca. Ora kaya sadekacan iki. Oh sampean mentolo anu Petruk tak untir gulumu. Ya ora teng ati. Aku kok lara ya, Den. Atine lara, Den. Bapakmu lho, bapakmu. Ndara Werkudara niku wong kau wong dosa. Wong sing wani mateni sapa mawon mongko wong kejem nika Ndara Werkudara. Nek luput, pancen luput tumrap negara mesti dipateni. Ning Petruk niku momong bapakmu niku ora tau kok nyuwara kasar karo Petruk, luwe-luwe nyenggol Petruk, nglenthek Petruk ora tau. Mbahmu Ndara Pandhu niku ratu sak jagat jaman Pandhu dadi ratu niku ora ana sing wani. Ning Petruk getak Ndara Pandhu bola-bali mergo ajeng kleru pakartine. Ning Ndara Pandhu mboten tau getak karo Petruk. Kok sampean putune kok ming ajeng arep nguntir. Iki kula disuarani karo sampean mboten napa-napa dadah. Loro teng ati. Mboten napa-napa. Mang pateni Petruk. Mang pateni. Angel mijet wae ngranti nek ping mateni Petruk nguntir sirahe Petruk. Ning nyawa kula tekan swarga mesti ketemu karo Ndara Pandhu. Terus Ndara Pandhu ndangu kalih kula, Petruk. Kowe kok wis mati. Kula le wangsulan akine pun entek. Kula dipateni putumu Ndara Gatotkaca. Luputmu apa Petruk? Mboten luput, mboten kleru. Ndara Pandhu sukmane medhun teng jagat madosi sampeyan. Yakin niku tenan yakin. Iya. So pas welinge Ndara Antasena aja ngantem aja mbales. Kowe ngapain nangis iki? Hah? Aku bingung dengan dramatikmu itu.
Ayo Mendoro Garukaca iki wedi lho. Asem iki kaget aku. Ngerti-ngerti kok ming aku wis Petro iki Kang Supan sapa ya? Mula aku meneng wae. Bareng kowe muni mang pateni manguntir. Oh, lagi apa? Ngerti aku nek kowe lagi bersandiwara. Heeh. Kok iso nangis ya, Tru? Kowe biasane ra nangis, ora tau nangis e. Anakmu sing cilik mati kowe nanggap dangdut ta? Dasmu. Ora wae, wae aku ngerti kok. Kowe nanggap ning Tegalan ta. Nganggo dit layatan ta. Wapurna. Kok saiki kok iso nangis? Ya aku ki ngremet brambang leletke nggon mata. Temploke nggon mata Ndara Garukaca ngene meruh luhku dileweran mongko ora luh asli. Ming luh gawean. Brubut munggah ning ngantariksa nganti cilik ora ketok ndelik. Gagas karo kelakuane kok. Ah sip iki mbaka siji hancur pertahanane kono. Ning iki isih siji. Sapa e? Drontarja. Oh ta? Heeh. Terus saya aku tak takon, kowe wis nyambut gawe apa? Mau jawel mau? Jawel sapa? Wong wetengmu lara kok. Weteng ki ditung to? Ya ditung. Waduh. Ha iki mengkari Ndara Antarja. Tandang ngono. Aku tak ngaso, mbuh caramu piye kudu Antarja mundur, ora mundur kowe mati ya karepmu, urip ya karepmu. Wis ngono, sayah aku kok. Tru. Rene sik to. Ndara Antarja iki kekuatane nggon apa? Lho kekuatane nggon apa piye? Ndara Antarja ki mbahne iki ratune ula, dewane ula sak jagat. Kowe wani karo Ndara Antarja wadul karo mbahne akon ula sak donya. Bagong goleki. Mrutaya kowe. Kowe tengok-tengok parani ula. Mangan parani ula. Turu parani ula. Aku wis nyanding. Ulane mbahne Ndara Antarja, ora ulamu. Beda ya? Heeh. Medeni ya? Medeni. Werna-werna, ula lareangon, dagrama, demung kebu, saron demung. Betul. Demung macan. Kuwi nek nyokot sing jeneng ula sendok iki, Gong. Wah, kuwi sing medeni, Gong. Apa? Heeh, kuwi galak. Kuwi kei bakmi ya kalu. Go goreng ya. Ula sendok kuwi. Ha iya, Sak poroke ora. Tak mut irungmu sisan kowe. Gatekke melenceng. Agene nek kowe melenceng ya sak penake nek ana melenceng nesu-nesu ora. Sing serius terus aku ki gatekke tenan. Monggo sing jeneng ulane Ndara Antarja kuwi nek nyokot, wah. Ulane Ndara Antarja weruh kowe dicokot jebret. Sing dicokot kejet-kejet guys, kejet ulane ngaso. Wah. Wis sing dicokot jenggelek meneh, cokot meneh. Yes. Sing dicokot kejet. Sing ulane ngaso, tepas-tepas. Sing dicokot nang cokot meneh. Bola bali. Heeh. Edanane. So bola bali ya terus. Allah galak kok. Oh iya, heeh. Wis ngono wae. Wis aku tak ngaso ya. Heeh. Duh, modal iki. Untuk bagian sing rada ngrekoso iki ya wis men ra masalah. Ketok goleki Petruk lara wae tak keroki arep dipateni. Mung suwe Adipati Ranggalawe. Yo, Antarja. Ndih, ayo. Ora kesuwen gak jedul, gak rampung perkarane. Kepapak kepranggul munggu ing ayuda
Wabak bawat nyobentar bawat nyobentar kebabak nyomunggue ngaloko Darantarja iya Bagong nggih ajeng napa goleki Petruk oh Petruk ngayal kok Kandang Truk sing golek iki kowe wis tau mangan watu urung kowe tak kandhani ya goleki aku kowe omong nek ora ana engko ngapusi etok-etok men ora ana kuwi tak kon nandingi Darantarja lho goblok kowe wah gatra aku nang nganggo ngetak anarkis kowe kowe goblok kebangetan kok asem piye Petruk ora ana kowe mbudheke Antarja aku krungu oleh purarasanan asem Truk krungu wah kowe nek udu adikku wis tak tekak modar kowe krungu kowe muni nek kae mau ki apa alasan ngono lho Gong wah jan kowe iki ora ana wong ngomongan apa-apa niku ora usah goro kowe omongan karo Petruk heeh anu ya Petruk nendi teng mriko kersane arep tak pateni saniki iya Truk ming arep dipateni sedhela jare tak tinggal Melayu Bali lho tak tinggal Melayu aja Truk aja Truk kan kita bareng ta Truk tak bareng Melayu besok kowe ngebis ora bareng aku kejem kowe Petruk mboten nanten Bagong nun aku wegah guyon aku gak sembrono kersane Petruk tak wenehke aku apa ora nek ora kowe tak pateni Petruk tak pateni nek diwenehke kowe slamet tegese Petruk tak gawa bakal tak lebokke pakunjaran nek ora dilebokke pakunjaran gedene Petruk tak pateni Katri gumulung mangrempaing wadya haji kowe iki ngopo kowe arep suluk biasane iki nek nesu tak wayange terus suluk to iki ora laras sing genter goblok ngalahke sing genter wis golek ramban wae bendina wis menengan isih tok salahke Antarja apa kowe iki satriya iya Petruk iki kakangku Petruk lara tak tileki tak keroki men supaya Petruk iki mari men Petruk sehat kok mati tok ame-ame kowe iki ndek pikiran ora Jo kok Jo piye lha kok jenengmu sapa Antarja Dundang Jo kok ora gelem pengundang ontor ki murup apa kowe iya wis sak karepmu wah sak karepku mungsuh dadak aturan piye mikir Jo upama kowe duwe kakang utama kowe duwe sedulur nek sedulurmu kakangmu apa adimu arep tak pateni perasaanmu piye ha sebagai manusia lho perasaanmu piye aku tak takon ha ya wangsulan jare wong pendidikan kerembak-kerembik wangsulan kowe Petruk sapa wae sing jawel karo Petruk ware wantas marang tak putung legane atiku rawe ben sakarepe cangkemmu wiladala apa hah Bagong nek ngene iki wis ora kena dikandhani tak andane aja kok wujuding menungsa lumrah dewa medhun wae waton rada lho trada aku wani lah iya wong cilik ha iya yang Adipati ya wedi aku muni ya kowe muni ya lho man gayeng to man
Pikiran iki maneh ngene iki perlu tak pikirke. Yen ngono kowe wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Iblis lanat. Ora minggan karo aku kendarat dintangane unta. Sik, antar sik. Wis tegel tenan arep ngajar aku. Ha. Aku abdimu lho, Jo. Aku abdimu kowe tak momong pirang-pirang taun. Lah kok kowe arep mentolo karo aku, terus kowe arep pamer apa? Pamer upas sing le menehi karo eyangmu kuwi ya. Upas wrayang to jenenge. Ha apal aku. Tamake kulite menungsa, kulite iso nglothok. Mati dhewe. Mati garing. Ning kowe mikir, Jo, aku anak sapa? Aku anake sapa? Semar. Semar ki Sang Hyang es dungdung. Ismaya lali kok ya. Sang Hyang Ismaya ngono. Ismaya ki sapa? Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Ngono. Dadi bapak kae kakangne Bathara Guru dewaning para dewa. Asline bapak ki wong digdaya, wong pinter, wong sekti kalintang jayaning perang. Ming bapak kuwi moh umo. Dadi ketok kaya wong ora duwe kekuatan. Ora merga piye-piye ning merga moh umo. Anak-anake Semar ki dinahi jaya kawijayan atos sing balung wuleting kulit. Ming aku Petruk Gareng ki ra tau umo. Ra tau pamer. Ora kaya satya-satya kang ngene pecah dadamu tungdang tak tutung ora ngono. Hah? Mergo aku gandrung katentreman ning nek kowe nantang karo Bagong, kowe pengen weruh karyasaning Bagong, hari ini kamu akan melihat. Hari ini kamu akan tahu bagaimana apa yang perlu dicatat. Harus membeli sabun. Nek ora tak bandem cilaka cange. Glarung ora. Ngono aja dadi kowe aja waton iso ngucap. Arep weruh kowe, arep weruh. Kowe nyembur Bagong ora apa-apa ning kowe tak idoni kanggo kekuataning bapakku. Ora kena penyakit kadas kurap gatal jamur aja tuntang Bagong kowe kana. Ngapake le? Aku ki mung tawa obat kok mlayu. Aku ya gumun itu. Aku ra ya bangane ora Bagong suwe ra tawa obat. Heeh. Nek malam Jumat Kliwon ning Parangkusuma. Ha iya. Gelar karpet kae monggo-monggo. Dipun buktekaken menawi panjenengan boten mantun mangke arta wangsul saking 10.000 dados kalih 10.000. Menika saged mantunaken gatal jamur kadas kurap panulan sawiturutipun koreng-koreng wonten ing kaki. Aku iki ketonco leh ku omong. Saking entek kata-kataku aku mung waton omong metune kuwi. Lah kok Antarja mlayu. Nendi wonge? Ngeleng ki. Oh. Tak uyuane ya. Aja. Engko nek jedul Kaya gangsir wae jedul ora. Antarja ki satriya ya mung wadake gangsir ora. ngono cuma klupuk-klupuk. Mumpung rot iki pesing banget truk. Wis men ra aja to. Kok kowe wae? Oh, dengkulmu kuwi. Aku ngopo? Kowe tak uyuhi. Lho. Luputku apa ya, Gong kok kowe iki? Aku lagi pengen uyuhi. Kok kepengin ora. Wah, jan wis 3 entek. Ayo nyambut gawe iki ngene iki. Ha iya. Ora ngrekoso tur gayeng. Heeh. Ora nggo perang barang. Ora nggo perang barang. Iki akeh sing meri lho truk ngene iki. Heeh. Nek dadi tonton kanca-kanca dalang ngono kok gayeng. Ngono kuwi karo lunga. Ha iya. Ngono kuwi